Oke guys, kita kembali lagi cus ke Jombang ya setelah kita makan-makan di tempat ini. Sekarang kita cus balik ke Jombang. Kita udah ngopi. Aduh, kita harus nanjak guys. Ah iya, ini jadi sih ya? Dulu. Guys, cus. Ups. Ini kita habis selesai makan sama ngopi, habis cuma 36.000. Ayo guys, kita cari pom bensin. Gas. Panas kok. Ayo. Kepet. Dulu mundur. Parkir lu. Iki. Dan jatah iku parkir. Try semua. Ono raja tak ada. Panas kok. Ya. Hah? Ono raja tak ada. Si. Kok ini tulisannya kok kopi 8.000. Itu bukannya sing Joko tekan sih. Pak. Karo gak ngurus ya. Oh gak katanya. Wow, kuat agak ini. Lah kok sing peteng kono. Gas. Iya gini. Gak apa-apa. Gak apa. Gas ya. Kadung terus. Hah? Lo sing kan mah gak kudanan ta ngomong gini mah. Enggak. Tipis-tipis. Iki emang logine ning kene lho, kedai kopi udah dua. Kedai kopi 22. Kedai kopi 22, guys. Ya. Iki pondoke. Jadi, Hah? pondoke iki. Iya. Budi. Hah? Budi api pondok. Gede api adem Dia api adem garai betah. dari petang. Gus-guse piye gus-guse? Hah? Gus-guse Gus-gus ya biasane lanang-lanang tok apa ning singkate dia. Sikat iki lanang-lanang tok. Pondok Putra deh. Berarti Apa ya ning singkate disikat. berarti ya ustadz-ustadzae piye ya? Hah? Ustadz-ustadzae Ustazah apa? ya kan lanang-lanang toh. Ustazah ya lanang ya. Ustazah ya lanang ya masuk itu. Guys, kita perjalanan kembali ke Jombang ya guys. Aduh, lah kok balik nang Jombang mana? Kita sudah melaksanakan ibadah ngopi. Duh, badan. Kita sudah melaksanakan ibadah ngopi yang jauh ini. Badan ngopi tipis-tipis. Sekarang pukul 2 berapa? 2:05. Iki nanem Panen. Telo. panen telo guys. Kan market iya. Wah, rambut ini. Rambut. Duh, iya rame. Susu Susu. segar pacet. Pot susu. Warung sate dari istri. Positif gitu. Oh. Positif. Oh, regane. Oh.
Kakak. Oh, udan kosong. Nih, Jombang. ya rest area. Nongkrong brewu. Ndokur Enak iku. iku warkop iku. Bu mesra ning ndokur asem. Enak iku. Aja nahan mangga. Yo ya. Cuma menune ya. Sing gak masuk iku menune. Menune iku warkop deh iku. Nek menu warkop. Iya sih, kabeh memang menu warkop deh. Heeh. Apa jenenge iku gede cappuccino. Kok gak sing aneh-aneh ngono. Ya wis warkop ngene iki ya jale. Regane iku ya bareng rego warkop. Cuma nggone estetik. Regane enak. Gila. Yo. Paris ya gila. Eh? Iki ya modelnya ya regalo. Oh, nek pengen dolen receh yo, cocok iku mang. Iki ana sing duwe Rubicon barang iki mung ngene iki. Oke. Juragan pupuk iku ngawur. Duwe Rubicon. Juragan pupuk, Pak. Rubicon itu mobil gak kaleng-kaleng gitu. Mobil bek. Mobil apa? Oh. Nah, mobil bek. Mandek ning kono ae. Bek. Bek ngono tok ya, paham kan. Ini alun-alun Mojokerto ya guys ya. Alun-alun. Mojokerto kayak alun-alun opo? Oh ngene nek arep ngurus surat ning Kok? Mojokerto kota kono. Yo yo ya. Oh waduh. Di babel. Oh iki ono kantor iki kate dibangun. Kantor Enggak apa? kadoan. Kantor wisata. Dan ini udah mulai perjalanan turun dari Pacet. Bahan tipis-tipis. Kita sudah mau balik ke Jombang ini. Udara sudah mulai agak panas. Bahan tipis-tipis. Hah? Bahan tipis-tipis. Apa ya? Udara sudah mulai agak panas ini. Gak iso iki mendung kabeh iki. Mendung kabeh. Mendung kabeh. Monggo rada-rada sejuk. Mojokerto dilanda mendung. Kita belanja mendung iki. Mojosari. Nah ini sedang konten ini guys. Tipis-tipis, guys. Lumayan kan ada background. Sedang pula dia guys ya. Nah, Kita cuma bisa produksi pilot Lazio, video Ghost to Pacet ini ya guys ya. Tapi kalau untuk video yang lainnya masih belum bisa. nah tanggal siji kira-kira worth it agak. Nah, tanggal 1 kita akan berangkat ke Malang ya guys ya. Tuh Nah, kok iya. Waduh. Info. Iya, Iwan. lihat sakunya guys. Nah, sakunya bolong ya nggak jadi guys. Sakunya bolong tak gak guys. Iya, Iwan. Yo gas aku. Sakunya bolong yo. Yo, Nggak jadi full. guys. Wake sing dodolan ubi lembu.
Nah. Gampang tandurane, telone legi. Oh, ngono. Yo, iku. Sing legi iku ubiakon. Hah? Ubiakon. Padha ae cilembu legi. Iku Lho, aku gak ngerti ubiakon sih. gorong tahu. Ah, Piye? hah? Ubiakon iku kok semongko rasane. Lu kepet. Lha iku telo ta semongko. Lho, telo tapi ubiakon. Kepet. Ono banyune nek. Yo ono banyune. Heeh. Lho, Tahu telo. ya duduk telo iku berarti. Cepet. Seger ubiakon iku. Gorong tahu lho aku sing gare yo. Rasane koyo semongko. Negara gorong tahu ngerti. Mobil iki yo. Oh, ngisi dhewe kok mobil. Gak masuk anak. Wow. Iku yo ekspor sih mobil iku. Hah? Mobil iku impor sih ya. Bahkan mobil iku. Pertamina. Hah? Pertamina. Itu Pertamina. Asem suaraku bindeng kok. Oh. Kok kamu buntu? Iku tandane adem. Ngembun kupinge. Kuping kok ngembun iki piye? Yo adem e. Akeh bangunan sing gak keramat. Mangkrak wakai. Go. Apa iki iguana raksasa? Iguana raksasa. Lagi? Cepet. Iki iku pacet mini park. Lah kaya iguana raksasa ya. Alah antri Rame pol. rame pol. Nih nggo mobil-mobil kayak enak. Eh? Set. Oke guys, ini udah jalanan turun ya. Terus gak asik ya tadi. Rasa sejuknya udah berkurang lumayan. Tapi jo, Dek, lumayan sejuk. Baik kita dodol timbo. Nah, nyepam ian. Leper sopan nih. Tuh, kok panas. Oh, itu area pabrik iki kan. Ngawur wisata. Oh iya, wisata. Nanti ya nih kan. Mas ya. Nang kene udah ono pabrik. Wisata. Tuh, pol pabrik. Awalnya apa ngene? Pancet kota wisata, pabrik. Akeh. Gone api-api. Ya api-api ya, entek duwe barang. Iya sih, akeh waktu biasa. Ya iki apa me? Oh iya.
Terus Mlebune lewat ndi? hah? Oh, lewat kene mlebune. Masuk iku lho ana tulisannya masuk. Ya iki sih. Gak apa-apa lewat kene, lewat keluar iki. Iya. Nanti pertalit. Antri ya pertama. Enggak yo, pertalit ae. Pertalit pertama. Pertama kan cepet. Di pertama. Go, kerjaan go. Iso ta? Gak iso ya, latihan gak cepet ya. Iso. Blok. Itu sih lakono. Nah, itu latihan ini. Ayo pertama dia. Oh, Mobil iki pertama kita pertalit sih napa? pertama. Eh? Pertama. Oke, sih pertalit mobil ya. Nah, kamu bukan. Nah. Lah kok pertama? Gak apa-apa sih. So, oh ya, tapatin sih aku.